titi tataning panggih Ustinata dening Juru Pramoditra Pramulas Wadana ya Juru Rias Pasuryaning Sri Temanten sinegaya kadang ingkang piniji Pranata satataringat dicara hadegi kadang kula saking Satria Wedding Organizer. Putri para-para ingkang piniji maratosaken panggih Murang Temanten ingkang kepareng minangka juru ampil senggat. Hadegi panjenenganipun Ibu Wiwintri Yaningrup dalah Ibu Tri Wahyu Andiani. Ingkang kepareng hanggemban Sekar Adimaca Warokal Pataru Dewa Daru Wijaya Daru. Kasaro sederek Karintania Maharani dalah sederek Tri Rahmawati. Kekerane ngakrami tutup pondho tutup rupa amung ati pawitane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel-angel langkung tan kena tinumbas arto Kinarya Pratandha Pralambang sesanggemaning kasebut mantu atmaja kakungipun ingkang dedeng Daupala Kram sanggan kang kinarya pisang raja pisang nabi gesang raja raja muga anggenipun nampi gesang tansah panggih ing karaharjan sanggan pametuk panggih nadya srana miyos sing Sratmaja Kurang Temanten putri tumuju wonten ing sasana pati wah janing mangsa kala dumawahing kodrat saking purbaning Gusti kang akarya jagat akarya loro. Nalika semono ana titeng Gusti kang ngasipat jalu tanampi manudya sumedya netepi. Jejering gesang kacik alamadya. Ila ujaring para kina ing kedahat pinundi sarta angleluri laksita harja. Nulat edi endahing budaya kang adiluhung kumiring sesanti. Tis-tising jas mewardi mardawaning budya tulus. Lan ugi kembar mayang minangka pratandha kang nedeng Daupala Krama jejering kenyolan jejering jejaka. Sekar Adimaca Warokal Pataru Dewa Daru Wijaya Daru Yajana Daru. Kaprah pinastan kembar mayang. Pralambang gesang lelumban wonten ing bebrayan agung ngacik alamadya. Peranganing kembar mayang oyot kang pinastan Bayu Bojro. Dadya daya kekiatan ing Sratmaja Kurang Temanten nggih nyembangun Bali Wisnu. Mugya tan gampil kasempyok ing karengkaning nggih nyembangun Bali Wisnu. Kayu kajeng karep pinastan purwa sejati. Yen to Sratmaja Kurang Temanten sarimbit ing samangke nggih nyembangun Bali Wisnu. Arsa ambudidaya saged rukun mring tangga tepalih satemah saged nyantosani gesangir pangkiblat papat kawuryan Sratmaja Kurang Temanten kakung kang musawega sinubagya kembar mayang tumuli tumuju wonten waraning sasana pasrah sumarah pripurbaning Gusti kang moga mirah.
sasana kang tinuju. Sirakojo perang temanten sinaspitan dening juru Pramocitra Pranaswadana Duras pasuryaning sir temanten. Samyo bebalangan gantal. Gantal kang kinarya suruh lininting tinangsulan lawe seta. Suruh kang lumah kurepe beda rupane lawan ginigit padha rasane. Sanadyan to sajuga jejer priya sawiji putri mus manunggal cipta rasa lan karsanyo dadya jatukraman. Tinangsulan lawe seta pratandha pralambang mugangnipun bangun bale wisma. Pus tinangsulan ing akrami dadya pikekahing palakrama. Tumrap Sirakojo perang temanten putri tenggih Nimas Ayu. Nindya Sinta Maharani Darnas Mara. Sigrojeng Kusarwi sumbahana pemadaning ingkang kakung estining Mardaya nen kepareng badhe Hangranopada. Ranutirta pada samparan amiji isamparanipun ingkang raka kinarya pratandha pralambang sasmita kang sinandi. Yen to Sirakojo perang temanten putri tenggih Nimas Ayu Nindya Sinta Maharani Darnas Mara tansah mangestu padha sumungkem wonten pepadaning ingkang kakung nenggih Bagus Muhammad Alpiyandi Widodo. Ya kinarya pratandha yen to Sirakojo perang temanten putri tansah nelakaken raos katresnanira tumrap ingkang kakung awit nglenggono datan wonten ingkang supa pangayoman mrigesangira kejawi Bagus Muhammad Alpiyandi Widodo. Mila datan mukal nggenya hamiji samparanipun ingkang raka kanthi kebak ing rasa pangati-ati. Winiji Antirta Sari Tirta wus ngarani sari kembang. Kambang-kambang kumambanging sekar triwarna wonten bokor kencana wonten mawar mlati kantil kenanga pratandha pralambang mugangenipun bangun bale wisma tansah winawar ing tembung memanis saking kedaling lati salwiring karyatama saged kumantil kantil miwah saged kumenang-kenang. Pinilih sekar kang darbe gondo arumu anggenipun bangun bale wisma. Sirakojo perang temanten saged ngambar arum, saged ngangkat derajatting kulawarga. Genya Hangranopada padaning ingkang kakung kanthi kebak ing raos pangati-ati. Tumrap Sirakojo perang temanten kakung Hanglawat Astanya ingkang garwa kajumenengaken. Kinarya pratandha jejering kakung arsa tansah ngangkat derajatting panudya kawuryan Sirakojo perang temanten kang wus kepareng jumeneng tanggap ing sasmita sang juru Pramocitra Prangaswadana ngasta antiga pinetek wonten palarabaning perang temanten kabuncang wonten salebeting telawah gangsar salwiring panjangga. Yogang wirastan wiji dadi jenar seta manunggal manunggaling wiji katresnanyo Sirakojo perang temanten. Temahipun bangun bale wisma enggal pinaringan. Tritenaning pasewakan busana maneka warna sebab puspiting udyana
nyang panjra sarwa rukma sarwa rukma regeng bandit Tarawata ilaheng awik nawastuhu purnomo sidep awik kemastu silat pering bang jagat karono silat tondo sesaneng bisono sono sinabung langang ikilop es kemastu lestaturing lampang bujyo jinatur tutur katu atelo merih dolat latiring paradyo winur sinto umumu pramane niskoro karantyo yang kepiyeng jaman Wini sudo trengkang dinomo dawa pinardi tameng loto mangyok temok kapasanaring gebito kang kebengkang pralambang matumpo-tumpo marmo panggang panggunggung sang murwengkot sinigeg amurweng kawi sabdeng kang cinari polah punikoto kang nedeng lumaksana yudha ukra srakodo prang temanten sarimbit Dimas Ayu Nindya Sinta Maharani Dartasmala Jepawesti jenenganipun Bapak Sudarmanto dalah Ibu Sri Ernawati ingkang lenggah wonten ing dalan Baransari Gang Semar angka 50 Sardono Arjo Ngaglik Sriman Ayu Marto Hadiningrat kanggo sweneng bagus Oham Alfian Diwidodo putra kakung panjenenganipun Bapak Sumadi Widoro dalah Ibu Alfian ingkang lenggah wonten ing Bapak Dalan Babakan Garut angka 19 RT Tunggal RW Doso Kota Bandung kanggo paripurna genjong adi sarung adi busana ya pinondongan manjing wonten ing dampar jatoya dampar rinenggo sirapodo kurang temanten sarimbit keketan satu iki rumah kono sirapodo kurang teman anenggih para-para kang samya bebesanan tansah asesanti ing ngarsa kula dening madya mangun karsa putri Handayani samya ngangluaken jangka tumuring murup denging kentyas mumpung maha sing asem lestari kang samya piniji jinaka kang samya sindya karko kang samya kinayuh saged mudanene pamundhutane kasebut dinadisna anak anung kang aninditya bebasan bisa mikul dhuwur mendem jero Sudarma sarimbit lan mudanggiripun bangun bale wisma enggal tumukipun saking harga sindala pangasih anu guru kumalasa jamus deder wiji jatining soto tindak ira Sratmadja perang temanten manjing wonten ing sasana rinengga sinebat sasana rinengga awit sasana kang rinengga-rengga tinatah tinatu rengga satemah asri peni lamun denulu ugi winastan dampar pinajang awit naryo amamajang kirat bojo perang temanten sarimbit ugi winastan dampar rinojo berti awit dampar kang angin wo damparing wohonoto piwah prameswarinata ingkang kepareng mulat genyul makcara Sratmadja kurang temanten Prabarayu Agung para-para kang samya bebesanan mewah sang Dyapura sepini sepo sagung para tamu ingkang sampun kepareng nglonggaraken wekdal pinakaken tes estining mardiyana kepareng badhe paribuka pangestu kang nedhekap badhe nggih Sratmadja kurang temanten salibet nyat langeneng kalang nyanak lerapan tamoncar Sratmadja kurang temanten kang mus lenggah jajar wonten ing dampar rinengga Tupri panjenenganipun Bapak Sudarmanto dalah Ibu Sri Ernawati
badhe netepi satataning adat Widiwidana kang wis lumampah. Rening panjenenganipun Bapak Sudarmanto dalah Ibu Tri Ernawati katemben sepisan menika kagungan karso mantu putra putri. Arso anindaken adat bubak kawah tutuping warna sesaji wis narebuka wonten tirta dwi warna seta miyang reka kang wis nyawiji dadya sajuga pralambang sasmita kang sinambi mugi anggenipun bangun bale wisma ingkang putra enggal pinaringan kuasing pembayatan nyawijining kuma awarna seta nyawiji kang awarna reka cinarengan sih nugrahaning pangeran Gusti kang akarya jagat mugi anggenipun bangun bale wisma onang temanten enggal pinaringan wujuding pratika kang bangkit atata jalma pralambang sasmita kang sinandi wujuding rujak degan ngrucah genyo leleganan tata batos mugi anggenipun bangun bale wisma nyawit jining katresnani urang manten sarimbit dilangganyo sangat bagus Muhammad Alfian Widodo katampi kang awarna reka kang mijil saking gangganyo Mas Ayu Nindya Sinta Maharani Darnasmara sih nugraning pangeran kang mus nyawiji temah enggal pinaringan wujuding putra pugya wijil putra ingkang soleh lan solehah purnaning adat bubak kawah sirat pojo perang temanten badhe anindaken adat tompo kaya tanggap ing sasmita duru ladi kang mus manjing wonten sasana tumuli samya angaturaken sarat sarana kinarya adat Widiwidana kang winastan adat tompo kaya perdining adat tompo kaya yen to serat podo perang temanten kakung kang wis darbi tanggal jawab prikulawarga jumangkring suku tumapak ing pada ubahing sarira nggih upaya boga asiling kaparingaken ingkang garwa linambaran tilam lampus tinampi kanthi setiti gangati wujuding wiji pinir wiji kang mentes gunggung wonten 17 Praton Pralambang mugi anggenipun bangun bale wisma dadya wiji kang mentes saged tinulat-tinulodo brayat muda wonten wos Praton Pralambang uga tatkala manungsa gesangkutening jagat raya mugi anggenipun bangun bale wisma tansah kacekapan boga guna kaya syukur bagi manggih ing kasugihan wonten arta receh Pralambang geminasti ngati-ati wonten sekar kang darbi gondo arum mugi anggenipun bangun bale wisma saged nambar rungah kadrajat ing kulawarga lan ugi wonten empon-empon Pralambang seger saras sariranipun Srapojo Purang temanten Bapak Ibu hadirin para tamu yang berbahagia adat tompo kaya ini adalah sebagai tanggung jawab pengantin putra terhadap keluarganya hasil dalam bekerja diberikan kepada istri tercintanya peparingipun ingkang raka tinampi kanthi setiti hangati-ati satemah saged dikewala datan wonten ingkang marebel Yoginaryo Pratandha yen to srep pojo perang temanten putri jejaring Wanudya kang surti setiti hangati-ati satemah genyong ngecaken peparingipun ingkang raka saged murakabi katampi kabundel sing cet adet
Klenggono dereng wowo dereng kewagdang genyo ngecaken peparingipun ingkang Raka sigra jengkar saking sasana palenggahan lumarep pangajun wonten pewagdaning ingkang Rama lan Ibu badhe titip tas kayanipun ingkang kakung badhe bawa priyangga badhe kasuwun malih kagem sangu lelumban wonten ing Brayan Agung Kancik Lamadya punten telung sewu Ibu kula nderek titip kas kayanipun Kang Mas Alfi lamun benjang sampun pareng mandiring pribadi bawa priyangga kula suwun malih kagem sangu lelumban wonten ing Brayan Agung Kancik Lamadya Rama Ibu sesembang kula kaya nggih para daging Gusti tampa kanthi sampurna ing enggaling Ibu ya nggih ya muga-muga wae ben bangun kali wis tinggalkan isi ing gegayuane ro tansah guyub rukun atut runtut gandeng renteng reruntungan ya nggih kang pinastan dahar walimah ya dahar limah perdining dahar walimah sajek ini serang podo punang temanten rikalaning lineraken wonten jagat raya dening Rama lan Ibu tansah wekel tanaten amarsut dening yoga tansah ginolo-golo ginunggung pring bebuden kang luhur katan katolpen tansah manembah pripurbaning Gusti kang poho mirah yekti dewasanipun prapada punang temanten dadya putra ingkang soleh lan solehah tansah mangestu padha tansah manembah wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Mirah awit nglenggono kanthi nelaken raos syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Welas lan Wasih mugi Gusti kang Maha Agung tansah paring kanugrahan ingkang linangkung agung linangkung kathah linangkung berkah barokah binagi sewu lampun dipun caket ngantos kirang lan mugi kanthi sarana nelaken raos syukur panglebur wonten ngarsa dalem Gusti ing akarya jagat mugi gesangipun punang temanten tireben salwering tulak sari gendu panyendu wonten ingkang winastan dahar limah yen to seret padha punang temanten putri badhe dahar limahipun ingkang kakung lan ugi tondo yekti seret padha punang temanten sampun pareng nindakaken ijab kabul walimatul nikah tinengaran wonten ing dinten tumpak Palguna Katiti Surya kaping 17 Candra kaping 12 warsa 2000 langkung kirang langkung tabuh sangka panci nusantara imbah pracima kurang temanten samya nindakaken ijab kabul walimatul nikah sekul punar awane jenar linawan ulam pindang ati antem sekul kinarya bogo tatkala manungsa sangutri jagat raya mugangipun bangun bali wis wonten sakan cekapan bogo punapaya syukur bagi panggih ing kasugihan punar tegese gurih mugangipun bangun bali wis wonten podo perang manten saged mujudaken gesang ingkang sarwa sarwi kaleresan jenar pralambang kami bawan yen to serat podo perang temanten arsa ambudidaya mugi saged manggihaken kami bawaning kulawarga sekul punar awari jenar linawan ulang pindang ati antep kinepel kepel ginolong wujuding gilik yogolong girike panggalnya serat podo punang temanten sarimbit manunggalaken raos cipta rasa lan karsa kondening kekepareng raosaken nggih nyumupaya boga saben dina serat podo punang temanten putri ing kekakung hambung mriksan ya kinarya pratandha jejering kakung minangka songsong dung kulawarga awit wajibing kakung tansah paring pangayoman paring kacekapan lan ugi paring katentreman tumrap kulawarga lan ugi kinarya pratandha manjinamat dan nggih bangun kaliwis salwering panjaka pakarti-makarti arsa eri nembak sesarengan sirik lamun kongsi paling kajut Sinta Agung kepareng ratisaken
panggih kurang tepaten inggih katang kula saking Ratu Widing kang wis lebda pring sawiring tata trapsila adat widi widana kang wis lumampah. Ya kinere pratandha yen tus pratandha prang panten samya mat sinamadan. Kenya bangun bali wiswa. Kang dinonto ing mardaya hamung daya-daya. Manjing salebeting. Tilamsari endon carsmi rejang asmarana. Ngrasaken rasa sejati sejatin rasa peparinge Gusti kang akarya jagat. Genyo nindaken dahar walimah ya dahar kelimah tulis rapot kepunang temanten arsa pinaringan unjukan tirta wening tirta sumber panggesangan kang nyumberi saluring agesang wonten jagat ngraya pratandha pralambang saron panyuwuran rekod bani Gusti kang pogo welas lawasih mugyangipun bangun kali wisma tansah sinungso nganteni berkaing pangeran pinaringan rejeki kang lumin-lumin nangkung katali nangkung berkah barokah binagi sewu lamput bocah ngatos tira pinaringan rejeki kang lumin-lumin tirkadya ilining tirta salebeting jolontara wening pratandha pralambang mugyangipun bangun kali wisma Kratodya punang temanten tansah linambaran ati kang pening Keberisrat Raja kurang temanten arsa jengkar saking sasana palenggahan estining wardaya badhe makestu padha sumungkep wonten pemadaning ingkang krama lan ibu anggap ing sasmita sang juru panggih sampun kepareng hang lorot agemanira pangkingan Gusti Nolos agemanira Canela terpepeh ganjur maksana perang temanten sigra mangestu padha pemadaning ingkang krama lan ibu mangkono pangudas marang ning driya lamun kawidene lesan Bapak Ibu kepareng ingkang putra angkat bekti anggen kula tansah manggiya kasuki putra tansah memuji sinangka kang kula setya
tansah murah ing rejeki sun pinto rino wengi nira bangun wisma tansah manembah kang sayeki lulus rajo kalis ing sambik kula kurang kemanten sarembit netepi satatari kadadi pituno kang usna mampa putri tlatah ayu dukarata hadirat yukang winastan panggih kurang kemanten ingkang sampun pratisaken dening katang ingkang piniji pratisaken bagi katang kula saking Ratu Bedhik sinekuyu katang kula ingkang kepareng ranata satatari kadicara nggih para katang kula saking Satria Bedhik Organizer. Baik, kepada Bapak Ibu hadirin para tamu yang berbahagia dan yang kami muliakan, tentunya pagi pengantin sudah selesai. Namun demikian mohon untuk bersabar nih Bapak Ibu, karena pada saat ini pengantin bahagia akan didampingi oleh kedua keluarga yang berbesana, tentunya dalam agenda foto bersama mempelai.
Monggo kami silakan untuk saudara kandung dari mempelai berdua, saudara kandung dari Mbak Sinta, mohon bisa mempersiapkan diri. Mbak Dimas Sultan Mahamerta Duta Asmara dan juga Mbak Fitriana Dia Artati. Monggo kepada Bapak Ibu boleh lenggah dulu ya karena acara belum dimulai. Baik, kepada Bapak Ibu segenap tamu undangan yang berbahagia dan yang kami muliakan tentunya pada kesempatan siang ini tentunya acara Walimatul Sakur Pengantin Bahagia akan segera dimulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, salam sejahtera untuk kita semua. Yang kami muliakan dan yang kami hormati keluarga Bapak Sudarmanto dan Ibu Sri Erwati, dan juga keluarga Bapak Sumati Widoro dan Ibu Alfiah, dan juga para tamu undangan yang berbahagia. Perkenankanlah kami mengaturkan selamat siang, selamat datang di Anutara Wedding Venue dalam rangka Pesta Cinta Pernikahan Pengantin Bahagia Mbak Sinta dan Mas Alfi. Pada kesempatan siang ini tentunya mempelai berdua telah melangsungkan ijab kabul walimatul nikah pada hari Sabtu tanggal 27 Desember tahun 2025 kurang lebih pukul 9 waktu Indonesia bagian Barat. Kepada Bapak Ibu hadirin para tamu undangan yang berbahagia, terima kasih atas kehadirannya yang telah berkenan untuk ringankan langkah demi setitik doa bagi pengantin bahagia. Namun demikian apabila keluarga yang berbesanan mungkin dalam mengayu bagi kehadiran Bapak Ibu kurang berkenan, tentunya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kehadiran Bapak Ibu akan dipersembahkan Beksan Gamyong oleh rekan kami. Audio musik dimatikan, Mas.
Mohon tepuk tangan yang meriah untuk penari-penari handal kita. Dipersembahkan oleh Mas Supri, terima kasih. Dan teman-teman penari mohon untuk foto bersama pengantin berdua. Dan juga kepada Bapak Ibu, para tamu undangan yang berbahagia, yang pada kesempatan siang hari telah hadir. Monggo setelah teman-teman penari foto bersama pengantin bahagia, kepada Bapak Ibu kami silakan untuk menuju ke sana bahagia untuk berwakat setitik doa bagi pengantin bahagia. Tentunya setelah meruangkan setitik doa bagi pengantin bahagia, kami silakan kepada Bapak Ibu langsung menuju ke tempat hidangan untuk bisa menikmati hidangan yang sudah dipersembahkan oleh keluarga penuh dengan sukacita memilih selera Bapak Ibu sekalian. Dan juga Bapak Ibu monggo kami silakan bisa langsung menuju di sisi selatan pendopo atau di depan, monggo kami silakan. Dan juga kepada Bapak Ibu para tamu undangan yang berbahagia, sambil menikmati hidangan, sambil menikmati lantunan tembang-tembang dari rekan kami dari Coffee Break Entertainment.